sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati kasane sliramu digawe lara ora wurung saiki dadi rondo ADS Audio kabeh iku ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe aku monggo dadi jodone ra kena rawane tak anteni randani pisan malih Putri Mo. Ada Kopi Nese, terima kasih Pak Jet Andrum Suko dan juga dari sahabat-sahabat live streaming. Ada Sanggar Hastungkoro YouTube Mahaprana Budaya. Yen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati kasane sliramu digawe lara ora wurung saiki dadi rondo Asmat Dolek-dek lho kabeh iku ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngenteni Mas Kedes